Durma Gati. Wah, mungsuhe gali. Secaki. Yo. Kaltomal maca tama kalah kalau kowe aku lum kaluan le. Tiwakno tanganmu Semplot jajamu kowe. yo. Modal. Oh. Kowe juan. Geleleng kowe. Modal. Modal. Modal edan. Bawa gaman. Oke, ndani. Latok silahmu kok kambil. Tiwakno. Edan gak apa-apa. Kedel wae ya. Landep e. Gladi cengelmu. Wis arep dipangan Marwata. Oh iya ya. Ya silae aja cengele. Hei, modal. Wis padahal gumetok jati wetel lho. Mosok sencaki gak apa-apa kepala tenan. Bodhem siramu Tiwakno. Modal. Wah. Tapo sandal sirahmu. Tiwakno. Nganti kentekan pusaka aku. Sontek. Tiwakno. Lasah wae. Iki tak go nyontek aku nek panas. Ayo sencaki. Amus lo ngeto jemlo timbang yen padha-padha. Aku Durma Gati Senopati. Kowe tantem kok. Kowe lambales kan tapi ditonton wong bilang-bilang bebarang gane ngaji. Ayo. Tiwasan man. Kok kaya degelut nggih. Ketemu karo Setyaki goleki teng pundi anggir sombo. Kula wis matur nek ora ngerti. Ning Sencaki meksa wekasan dados kejegan man. Kowe mungsuh Sencaki nggih. Kaya mau nyaut gadane prajurit. Anu tombak kula nggih ngajar Setyaki. Ning Setyaki niku pancen pinter. Nyaut godo tumbak kula disendal dhuwur banget. Kontal godo tiba teng bathuk bres. Kula nglekar bidhi nggen cengel kula jedhet nganti salto. Kula wis kapok-kapok mati aku. Dinyunyuk geger kula diel mumbul gepuk sak kayange man. Bres. Aduh. Mati kula man. Kalah to? Nggih pangestunipun kawon. Mundur kana. Ki bathuke metu kecape iki. Nggih. Kana dipresake kana. Nggih, Man. Kartomarma Supralesmini kok ra menang mungsuh Sencaki. Kek lakon apa Sencaki iso kalah. Pejah kula, Man. Swatama. Nggih. Mboten benten kan pun Raden Kartomarma kula nggih diajar. Wis mundur kana. Mundur wis. Wah, ambulan kebak iki. Wah, jan bajigul. Ngapa itu? Lekane, Man. Lekane ajeng maju, mbelane Kakang Kartomarma kali Kakang anu kali Acatama. Sencaki menteleng matane. Kula wah entuk gali lajaku ki ngomong, ayo ngantem. Kula tonyo sak kaya-kayane Bles ki temancep kok. Mboten iso muni R. Oh, tak kene ku iso. Sedirit kan. Oh. Bles nonton. Sencaki nantang kali kula, gawa gaman. Wah, njupuk gaman sak-sake man. Bendo pertama. Kula tutuk silahe gak apa-apa, mak cueng letik metu genine. Kula iling-ilingi Sencaki ya gak nggawa helm lho. Kok gak apa-apa lho. Ayo Sencaki ampuh kok. Lah nggih. Kedua kula nggawa gladi. Oh, lehmu nyilih pegawene Pak Timbul. Oh.
lagi galap joglo kula jaluk gajine kula keplok kencaki bles gak apa-apa kula tapuk sandal dai masu dai matu ya gak apa-apa maneh edan tenan kok Senjaki dikte mana kula nantang Senjaki aku Cenopati nek ora tok balas aku ilang bebalang ayo apa bres tangane Senjaki pun tiba teng cangkem kula wis glecak sambil aduh cuandak sila kula jebloke nggon anu lemah gluk duantel jangan kula diel niki manteng niki sik kelakil kula lapati seneng mah lah ngopo ternyata wayang niku sakniki mboten adil lho mocok dalang ini wangi Cencaki man apa kowe ngerti kula dipiting Cencaki seng wong gedhe banget jengkeng ngantil sak kayange sapa niki Ceno niki ini cecuk kula ora melu wayangan man cecuk cole kula ora melu wayangan ayo nan yakin apa mayang mboten ora arep melu wayangan ya nek kita ngene iki kula wae kapan arep menang aku dalange melake wangi Pandhawa kok ini jenenge mboten adil dalange pilih C pahit ya diterima-terimake karang awak dhewe iki nggon wong ala dadi mesti disengiti wong sapa-sapa ngewangi wong apik dul nun maju le maju kok malah cengengesan wedi ya Mas lho kok wedi piye ta Senjaki iki cilik kowe gedhe dhuwur kok wah cilik nek ngantil kaya ganden lintane bres ngoten wudar tenan ora kita saubengan-ubengan maju mesake adi-adimu wis do perang kowe urung dhewe kowe tuwa dhewe lho Le apa ora isin mboten lho kowe iki dandan ya lha pripun musuh ampuh kok kon isin remuk cilaka ayo lha wong kula niku ora ndek isin ning tentrem lho waras ngoten ora masalah mangkat to aku mau nek ngusul-usul karo wong menyang nggih ning sak saged-saged kula lho ora nganti diantil Cencaki kula mengke glecak kalah ampun lho ya wis pokoke nggo praja mangkat to nggo abang-abang lambe men ketok nek terus-terus nyambut gawe nggih ngrekasake wong saniki ya iya ana menyang halo nganggo gamelan bento leren mesake raine pucet-pucet doan men do ngaso man oh iya nganggo gamelan wis jalan ning ora kepenak dirasake ha sing ngrasake kan rasa dirasake kok digawe penak mawon pokoke kudu araku Kakang Dursasana. Dikira apa Kakang Barik Madrim kok. Rumangsane ya Dursasana iki. Rene arep ngropo? Nglabrak kowe. Nglabrak aku ya. Kaya apa aku sing tekaning pati. Mesti aku ya. Mutar dening aku. Rasaku kan bebangal. Kowe sik apa aku sikik ngono kuwi cara Senopati. Ya. Wabu, wani aku ya le. Ada kira wani kok. Yo, waduh. Ini apa iki? Kowe arep ngopo? Nglabrak kowe. Ngantem nyo. Cah ampuh ini ngantem. Cah digdaya nyo. Nyo, arep gedhe kowe rasa kowe ning aku ora wedi. Nyo. Tanganmu tiba ning silahku gletak Sencaki meguru karo kowe 20 taun. Wah, cangkem. Wah, ora karo kowe ngono kuwi iso kami tenggengen ya. Aku urung tau pasang-pasang ngono kuwi. Ngono urung tau nek bersenan modar tenan aku. Sing dadi nyatane nyo. Ayo, mburi piye nyo? Nyo, lho. Ngono wis satriya. Ya, wah jan kendelan. Ya. Aku ya nek kalah kendel ya isin. Nyo ya. Mburi po? Nyo ya. Ganda Jawa nyo ayo. Kaya aku iki nyo, mat. Ayo aku ya mat kok saka kene. Buri piye nyo? Dodo kok nyo. Iya. Nyo ayo kowe. Buri piye nyo ayo.
Kaya aku iki nyo. Iya nyo ayo kendel wae apa ya isih. Ayo arep apa ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Oh cah Digdaya Duding sama Ladeng. Duding sama Kubis bahasane. Nyepele koit. Mengo pres mudhar tenan. Nyo, Jebol dadamu tiwakno. mati we. Oh! Geletak ora. Nyo. Wah! Mutar. Wah, ora apa-apa edan. Ayo gentenan. Wegah. Gentenan satria kok ora wani gentenan. Ya, mutar iki karo. Semilah. Waduh, ngene. Nyok, kang ngono. Ayo. Gek ngatem slangapet. Toto. Wis ket mau. Nyok. Wah, jandon iki. Rame. Rame apa mumet rame. Nyo, Iya. Waduh, kok dadak digoseki barang ini ngomong iki. Arep metu e bakmine. Wah, kikil iki metu kabeh iki. Kikil rajangan daging rondok separo iki. Mati e. Woi! Wah, woi! Wah, woi! Wah, aduh, ajar. Wah. Wah, sok malam Jumat kliwon ngidul. Nek ora ngono ora gayeng wis sesuk selo ora. Kowe kudu ngancani aku, ora ngancani aku gah aku. ya aku selo. Oh, tapi nganggo kol bukaan wae. Oh, biar uteke. Rasakno. Jummaraba. Waduh. Wah, jan wah. Wah, kok tekan sekaten aku iki. Oh, lah wong dodol pirang-pirang kaya jamak-jamak. Ben ora apa-apa, ora tak saur wis ora suwe-suwe lunas. Ora ngono ra yo. Eyang Bisma. Waduh, penemahipun Kanjeng Eyang dumugi mriki ya. Wis iki teke kopyor iki. Aku urusan saiki ngantem jan kaya ditanjake. Dus. Ayo sarap sing ra kuat. Nek sirah ora apa-apa ning jero remuk. Sing kandha sapa? Oh, wadake. Oh, ngawur nawutuh ana jero remuk piye? Jero ya wutuh. Yang biasa lali aku. Yang Bisma. Wah, halo. Soleram. Waduh, janek di Dursasana edan cilaka iki kekuatane Kurawa sapa? Oh. Pukul nerada rawuh mriki. Berkencang warudayang goyang pikir kali. Iya pancen kaya mengkono Dursasana. Waduh, wah. Badhe nurunaken wahyu menapa? Anu ngedunke Wahyu Krisnawati. PN apa piye? Mboten. Oh, piye wonge neson. Mbapun kula nyuwun pamit Yang Trada, Yang Dulmu atos ora. Waduh, Dik Pate. Pripun? Dursasana ki menapa menika Dik Pate?
diantem sencaki sak kayang-kayange sajake kok rada wah pikire. Waduh nek mboten kula tambani ngrekoso, mang tambani kapan-kapan. Nggih, nika dijenengke mawon sih mergo nek edan anyaran ki ngrekoso. Nggih. Sakit. Lah, mula niku kula ya sedih gagas Dursasana kaya ngoten. Nah, ini iki pira? Wah, Radati. Golek liyane.